Sayyidina wa Maulana Muhammadin ada dalam fi ilmillahi sholatan daimatan bidawal mulkilahi tombo hati iku limo perkarane kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat weteng kudu betah luwe kaping limo zikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni muga-muga Gusti Allah ijabahi Allahumma sholli tresno dalane ati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saikine dadi rondo nanging piye mas tapi iki wis kebacut ibarat bubur ya bakal dadi sego mula tresnoku iki tanpa umpama ngerti ngono mas lamaranmu sing tak tampa tenan ya kabeh kuwi ora perlu digatoni janjine yen aku sanggup ngenteni lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak anteni rondone alhamdulillah ora nyono mas sampe matur nuwun